tekek lorek ndrase ireng. Arepa wis tuwek. Arepa wis tuwek. Sik iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Kali ini menyaksikan dagelan ataupun pelawak Mbah Waloyo. Mbah Waloyo itu memang dagelan yang sangat legend. Apalagi kalau melawak ataupun dagel di wayangannya Ki Seno Nugroho itu sangat gayeng, apalagi berpasangan dengan Mbak Sugi. Jadi di lingkungannya Ki Seno Nugroho kemudian sama Mbak Sugi itu dan sangat gayeng sekali. Untuk itu mari bersama-sama kita saksikan Mbah Waloyo si tekek lorek. Monggo sambil ngopi. Klintang-klintang numpak androng abel klingklong. Joget apikmu kaya ngopo wis tetep kalah saing. Karo ndi? Joget apik kaya ngopo sik kalah karo toko cet. Kok iso? Kok toko cet? Toko cet ngarepane joget sedina dek ora meneng. Lah kae mergo isine anu kok ya udara kok ya dinggo iklan kae iku ora joget, Mbak. Iya. Wah, jogete Gunung Kidul, Gunung anu toko cet Gunung Kidul karo Jogja beda ta? Nek sing Gunung Kidul kepiye? Lah nek sing Jogja ku nek anggere entek angine gek kelem. Nek sing Gunung Kidul? Gunung Kidul gandeng ya meng desa ya meng cukup ngene iki ta. Oke, iki dasare merek cet sing beda. Ora, sampean kok apal ki wis tau nyambut gawe nang kono dadi kuwi, Pak. Lampun wong niki kuli bangunan kok. Nggih. Kula nuwun Mbak Cange. Nggih, monggo Mbak Waluyo. Nggih, wah sowan ning daleme Pak Yono atau Pak Tono wah. Nggih. Subya-subya. Suhin sing isin-isinke mentah-mentah wong desa. Kok njut ngisin-isin. Kok ngisin-isinke piye? Wah, piye pepek yo entek, iwak pitik yo entek, lemper entek, roti entek. Lah jare kon ngrahapi. Aku ki mbatene bojoku ki penyanyi dagelan apa jugangan aku kok apa-apa karep. Oh, kuwi karo sing wedok kaya iki acarane mantenan lho, Mbak. Aja sok ngunekke sing putri jugangan kok ndak mantene tiru-tiru ora apik. Mboten bojo kula kok ning sing kula anu. Perkara mantenan kula niku njut dadi jengkel sprene kalih bojo kula. Kula niku rak ya meri to Mbak Cange. Kok meri pripun? Lagi nek jaman sakniki nek jenenge mantenan niku rak ya apa-apa digawa. Sanggan enten napa-napa. Lah kula niku dipek Waluyo niku blas ten nggon kula ora tau gawake apa-apa. Lho, kudune ana asok tukon niku to? Blas niku mboten ngekeki kula apa-apa. Ora lah kowe iki pahitane apa, Mbah Mingan? Gawan bayi. Lho kok gawan bayi? Ora pahitane gawan bayi maksudnya apa? Nyawa. Ra. Lah apa? Sifat ganep mungan. Ya Umumnya iki ya nek wani rabi iki ya sing sembodo. Lah kurang kepiye? Aku ki wis ngringkes zaman kemajuan. Nek manten iring-iring kono sing mikul kambil.
Aku ya mijiran, sisan tak parut dadi ringkes ora dadak aku. Umume nek tuntunan iku nggih sapi apa wedhus bojo kula niku mboten nuntun sapi apa wedhus Mbak Cange. Lah nuntun apa? Gak ke kucing. Rumasane kucing anti kok api-api kok. Lah ya nuntun wedhus sapi ki ya ndelok mantene wedok lah wujude kok ngono kaya kucing kok. Nek ngoten niku napa ya sampean ya ora apik kuwi ora dadi ora iso nggo patuladan. Biyen ketok apa saiki ketok apa? Lah ya ora sah mungkir wong biyen ya wangi ambune apik kae wong saiki. Jarene mung kesengsem leh kula mepe anapa jarik kalih klambi iki. Lah ming tangga kok niki jane kalih. Oh, ming pek engko to. Nggih. Ming kedanan mergo pemean aku biyen iki. Kok iso pemean kok iso nganti ngedanke? Aku tangga Senin lewat ngono suhin mepe rok. Waduh roke suhin. Kowe agiroke ndah rite aku ngono ta. Aku lewat. Selasa lewat meneh iki. Heeh. Mepe celana panjang. Oh. Aku waduh celanane suhin semono dawane. Lah iku sing cendrek Ora. Wis ngono ora apa-apa kok dadak ora. Ndalen jahit suwene aku ngono ya. Terus pendak dina meneh. Mepe kacamata andrungan, jaran andrungan iki. Kacamata. Oh, sampean kok telaten-telatene to. Iki ra kaya kacamata jaran andrungan dipepe. Heeh. Aku mbaten, waduh, semono aku ngono. Kosek aku kok ora paham to kacamata jaran andrungan piye to? BH, wah sampean kusan. Oh, nang dadak kon blakake gayane wong ya dong. Mau nganu to mepe kuwi to. Heeh. Ngatu kepet-kepet kene barang ya. Aku mbaten wah semono aku. Terus aku lane wis rombang lanjut terus kemis aku lewat rono. Aku kok ora umbah-umbah ya suhin aku. Apa liyane kuwi ora dikumbah apa ya? Aku ya ngono ya. Lah liyane ki apa? Ya jar. Wis tak cuci. aku ngerti karepe sing dikumbah. Jarek kok ora tau dikumbah wong iso. Oh, ora jarian kok tok dawa ngono kok. Wah, ya karepmu wong sing ngomong aku kok ngayal kowe iki. Terus sidane jenengan nekani Mbak Suhi. Nekani ya nyatake kula. Kok tembung. Kula tembung. Hin kowe gelem dadi bojoku ngono. Nggih, purun. Wah, dienjap-enjep kowe. Omahe nang kene le menjam-enjen lambene nganti tekan klatren ngono. Saking iya ben nom-nomane ya Mbak Suwi ini ya ketok kemayu kok. Wah, kemayu tenan. Mbok yo ngrumangsane biyen arep nglamar aku kok rewangi munduk-munduk. Masan saiki wis tuwa siyo-siyo. Lumrah biyen ya ambune wangi kae. Parfum kuwi nganti nggon rambut tungkane parfum. Saiki bareng dadi bojoku aku mlebu kamar ambune goremason lenga putih. Kene iki koyok gegere lorek. Aku ki turu karo bojoku kaya ngeloni apotek. Ayo kudu sing anu, kudu sing sabar. Wis padha sepuh iki arep ngopo? Sabar apa? Lah sampean duwe anak kok ya telat. Kudune wong dadi manten ki sak ora-orane bar pahargyan terus honeymoon. Ngerti ta artine honeymoon? Oh niku nggih mboten kurang-kurang kula bar dadi manten kula tawak-tawakke lho. Kalau bojo kula niku. Honeymoon ki bulan madu. Wis ngerti. Ha kok ora terus jare let sesasi. Bulan madu ten putih wong kerja nonton banjir. Masih gratis nek rewel tak cemplungke sisan. Wih, kaya ngono kuwi. Ngono. Kok ora iso bulan madu ki ngopo? Ha ngopo wong tak takoni hin kowe tapek bojo gelem gawe purun. Dulurmu pira? Wite dadi bokah banget. Dulurmu pira? Anak tunggal. Wah sip, jelas warisane akeh. Bareng tak ijabi tunggale 12. Mati ora kowe. Masa manten anyar ki ora digaweke kamar kaya Pak Tono Pak Wiyono kuwi manten anyar gawe kamar. Batih 16 ki turu nang ambet gedhe ngono. Oh malah guya prukon. Lho kok sik sampean yo nang kono? Heeh. Lah njok piye kuwi? Walah kandhane kok kene iki maratuwa lanang wedok adikku adipe kakangne makne cilik aku turu pinggir kono suhin ning pinggir kono kae. Lah sampean kira tak kaya kode to. Engko angger kira-kira jam 1 bengi kae aku balangan nganggo krikil. Ngono ta? Apa wong jam 12 aku tangi ngono tak kira do turu kabeh. Bapakmu malah nglinting udut semuene iki. Wedal kedul.
Aku terus batunku ya muni bocah kira ngerti butuh wae ya aku ya ngono. Oh karo maratu kok bocah-bocahke. Mangkel kok. Oh. Wes jam 1 ae maratu lanang mendembako mbok menawa buak turu. Aku terus inilah waktunya. Aku ya ngono. Aku tangi grikan mbok nenginang otak-atik. Aku ya muni ngene iki ya ngono meneh. Aku ya bek turu meneh. Ya aku lak dina krikil suhin. Heeh. Jam 3 kae wis do turu kabeh tak balang suhin mentangi. Kena irunge adine. Sawang iki gurdong kiyang jangkian. Carane no. Tak kon brobos longan no. Amben kowe 5 cm kok brobos longan. Ula piye? Amben cara mbiyen ya pancen cendhik kok ya, Mbak. Wah iya kok kon brobos. Ya ora apa-apa, aku trima kok. Sak suwene dadi bojomu wis pirang tahun aku Pakne yo. 32 tahun. Ayo ora iso anak-anak, mejen. Wong kowe iki cara lemahe padas tok kuwi. Ah, sing ngomong sapa? Arep diwuri jago ya gur totoli pitik ora. Dasare sampean ki sing garing. Nggon aku rak teles. Ya nek bar wisuh. Baru iso. Dadak le omong dadak ro mlaku iki ngapa? Lah engko nek mandek ora tekan kene. Ah iya. Nggih, Pak. Iya, ya pokoke kabeh mau iso tinggo tuntunan karo pinangan. Wah, padake wedhus yo tuntunan. Contoh lho, contoh. Contoh kok ngene iki ya prengi. Yo, rasan dadak sampean ngepek Mbak Suhin terus gersula Suhin tunggale 12 aja nek niat yo niat. Wong lah ya wong ki tak kon usaha ki lho. Kaya Pak Wiyono atau Pak Tono ki dodol empek-empek, juragan pepek. Lah bojoku ki empek-empek nganti sprene ora nang sing tuku. Sampean le toto jalma sing pernah. Kepiye mau? Sing cetha to sing cetha. Nek Pak Wiyono ki juragan pempek. Juragan siome, juragan pempek sukses. Sukses laris, gawe pira-pira entek. Lah kowe ki empek-empek utuh ora nang sing Kok sampean ya ora ngrahapi? jeleh wis ora. Lah kok jelek. Oh ya bumbune ya apik lho Pakne. Monggo ya le masak ya enak. Lah nggih. Kurang piye coba? Kurang piye kok ya. Wah, saking aku ki jane ya setia karo Suhin. Oh, men ketok tresna ngono. Nggih. Manten anyar iki dijanganke bayem karo kacang karo dele karo wong desa to. Heeh. Wah, asing aku ya muni enak Mas. Enak karo cengir. Terus neh dijuangake meneh terus enak Mas. Enak. Bojoku ya mungkin bingung dimasake apa-apa kok enak. Apa tenan apa orang? Heeh. Suatu hari iki nyayurke aku ora cemplungi bumbu. Aku enak Mas. Enak. Enak piye wong bumbune ora tak cemplungke kok enak ngono jarane ketok le ngapus. Lah iya nek manten anyar kaya ngono kuwi basan wis tuwa sampean sia-sia nggawa apa kuwi? Wah, wong wedok kangrane ngamplop penjempalik. Oh sampean ki ora jujur kok gawene golek dhuwit anggere entuk amplop ora keke aku kabeh. Wis tanggapan wingi sak yuta ya tak neke kowe kabeh kok piye to? Opo ya kur sak yuta kae. Ya men sak yuta kae. Lah sing kok keke nggon topi 500 kae duit apa? Oh nek kae duit sial hin. Oh duit tuh anggo sial barang. Sial lah wis tak deleke wis konangan ora sial. Bener. Diwaca. Iya. Iya, dipun waos, Mbah. Nggih. Iya. Kowe Olehno kebacut mengo ora ning suarane. aja muni mengo. Nang apa? Ndak kaya lawang. Saking Bapak Suyadi Sumarno. Oh saking Bekasi, Pak Di. Nyuwun lelagon langgam caping gunung. Dipun jenglengaken nggih. Nggih. Kangge temanten sekalian. Ah iki mantene menikmati wayang apa menikmati lainnya ya? Iya, enggak tahu. Ora yo jelas menikmati wayang wong iki mantene lanang ya bingung. Terus pundi? Ayo arep tangi Pak Riono nglinting sakmene iki.
Ayo manten saiki nun sewu lho anu mbok cange. Nggih. Kowe digdoyo kaya ngopo, ambu kaya ngopo. Nek putrane dijabke terus disungkemi, le nangis mesti guguk. Oh. Mesti kemekelen nangis. Nggih contone bojo kula wingi. Trenyuh to? Nggih. Anake dadi manten wah. Soale sing jeneng bocah kuwi wis dadi manten iki pisah karo wong tuwa. Nggih. Pokoke nun sewu kasarane wis diwengku dening wong liya tanggung jawabe ngono. Nangis wis pokoke stilek tak Trenyuh. Trenyuh. Aku mbiyen anakku dadi manten iki disungkem elingku nangis 3 dina 3 bengi ra meneng kok. Lho resepsine rak mung 2 jam. Lah ning kula nangis niku 3 dina 3 bengi ra meneng. Ya mergo trenyuh. Ora mergo trenyuh. Lah Mergo pitukku 18 diboleh kabeh siji sing mangan kok. Ayo kowe sampean yo ngundangi wong akeh ya entuk sumbangan kok. Wong diomongi matur nuwun ya Mbak Cange. Nyatane ya entuk lah sumbangan. ya nek matur nuwun. Titik 18 kok digetuni. Kaya Pak Riyono iki lho. Iya nek kaya Pak Wiyono iki lek kagungan kersa mamber. Nggih. Soale wis cukup. Nggih. Ning nek aku nek ewuh ki golek bathri kok. Lho niku napa umum? Kok iso? Njuk carane piye? Lho carane aku ewuh to, ngene iki ana resepsi ngene iki nek wong jagongan iki loro tak tandur wong ning ngarepan tak kon-akoni wong jagong. Dinakoni? Ente ajeng jagung pinten yo? 3 dosa kono. Ajeng jagung pinten yo? 100 monggo. Lah kok sing 30 kono. Sing 30 kono iki maksude Lho prasmanane beda-beda no. oh. Nek sing 100 iki buahe semangka, melon, gedhang, anggur, ngono. Nek sing 30? Ya bangsa dondong, buat, ceplukan ngono. Oh mesti bathi ewuh anggur ngono ki Ning nggih tenan no, Mbak Cange. Niku pokoke ngisi-isine nek bojo kula niku. Kang apa? Lah wingi ki ana wong jagong nuntun bocah kok terus mbok telepon sing tukang prasmanane ngopo? Ya jagon 30 kok gawe anak 3 ya tekor aku. Wih, napa nggih umum nek ngoten niku? Arep mlebu ya stop. Bocah ning jaba, aku ya ngono. Gandeng bocah melu mlebu aku nelpon sing jaga prasmanan, iwake delikno. Aku ya ngono kok. Tekor. Kok ngono kok ya arep. Mulane sampean ra disenengi tangga teparo nek carane kaya ngono kuwi. Ora apa-apa sing penting bathi. Lah sing 100 iki tak tulisi silahkan menikmati. Heeh. Sing 30. Sing 30 tak tulisi duga-duga. Aku ya ora ketang barewo ke do jotakan wong sak desa. Wong sampean iki seneng kok nang grende gawe nek kanca-kanca gur do titip nek seneng to. Ora do tekon nek seneng to sampean. Nah aku iki genduren upamane anake genduren ya aku kudu mijiran terus sing tak undang wong sing meriang-meriang sing lara-lara kuwi. Mangane ra akeh. Angger kula nuwun Pak. Enten apa Pak Walu ya? Anu namung badhe dolan mawon. Ning anggere kula nuwun Pak. Ngopo? Mangke genduren tenggen kula. Aku soalnya genah mangane sithik. Aku ya ngono wong lara. Ayo caping gunung. Ya, dibuka suasananipun ngagem caping gunung. Iya. Monggo Mbak Suhin. Saben wengi. Ora sudi nak aku. Ora sudi. Apa ya? Alah wong saben bengi ya repot ngono. Mongko anggere caping gunung mesti ngarepe ngono kuwi. Ya sak karepmu. Nyawang Mumbul kok nek kira-kira wis kesel ngumbal-umbulke wayang. Aku gur bola-bali diapusi kene wis mumbul malah nyenyet kok. Yen memajang amung karo Tung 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 blang ora. Aja gawe kaget. Nur kuning. Gogrok. Telek. Ora telek. Ayo kuwi hukum karmane wong nek gawe tulisan duga-duga.
Ngapae? Ora gumun aku. Pengendang kok tok uncali lempung sikil iki ngapa? Ngapa? Tangkili tandong, kili tandong. Lah ya sak karepe to sak polahe to. Oh ya karepmu nek ngono. Kok malah ngajari wong pinter. Anggepe wong ngendang ki gampang. Wes gampang karepmu ora karepmu. Anggepe wong ngendang. Kalau ditantang. Ngendangi angel. Lah nggih kok njut rumasane. Iki mau bar kembang wae to? Heeh. Ayo Kek. Sapitan. Ayo. Pacitan. Oh pacitan to. Sapitan. Pacitan. Sarawi. Jana. Paling ora iki sampean wis sepuh ki nek ndagel ya rada arang-arang to, Mbak. Nggih. Buka usaha. Wah. Ya piye nek gunung ki sing gayung apa? Walang, apa entrung, usaha. Tukang cukur niku. Aja nyelekke kok ngono kuwi. Ngolok-olok wong Gunung Kidul kowe. Ora. Lho Gunung Kidul ki ana walang, ana entrung, panganane Kyai Gunung Kidul saiki malah luwih top tinimbangane Tiwul. Aja Digawe usaha piye? Walang cap waluya. Lho. Entung cap waluya engko gambar templeke mung digambari cangkemmu tok wis apik, Mbak. Nek sakniki Gunung Kidul Walang pun mboten enten lho, Mbak Cangik. Pun gila kalih omone niki. ampun ngomongke Gunung Kidul panganane ku nun sewu. Gunung Kidul ki apa to sing ora doyan. Gegremet apa wae to Gunung Kidul. Sampean yo Walang, putul, ungkrung, ulan-ulan nganti tekan uler. Entek ning Gunung Kidul. Mula gegremet ki anggere dilairke ning Gunung Kidul ndredreke ora elok-elok wis genah tiba ning dunia wajanian aku ya wis Wajania. iya, ajare sampean arep usaha entrung ya. wis biyen no. Wis ora saiki. Wis Oh kuwi tak jukuk sing jaman biyen kok. Ya, ya, Ceritamu biyen kok. Nggih. Niku jane nggih sok dagangan zaman biyen ning sakniki mboten usume. Wah niku tenan kok. Anak-anake niku sakniki nggih tesih wonten. Ora jare biyen nek kirim teng ado niku nggih, lah nggih. ngalah. Oh niku tau bangkrut kok gara-gara. Aku ki kok nyeritake. Heeh. Biyen ki nek sing jeneng Gunung Kidul ki nek sing jenenge Entrung Jati ki rak larang. Lah iya pancen iya. Neng Wonosari 15.000, neng Jakarta ki 500.000 sekilo. Lah nggih. Lah aku kulak 3 ton tak go neng Jakarta nganggo truk entrung kuwi mau bareng tekan Jakarta dadi kupu kabeh ngono karepe. Lah ning ya tenan to ceritamu biyen ngono kuwi. Lah terus sing do gawa baskom kuwi kula mboten pesen kupu lho ngono ae. Matur nuwun nggih Mbak Singa. Mbak Cangik. Jenengane motke. Biyen le dagang kupu. Sakniki pun dadi uler meleh. Nek ora tak dudahi memorine ta. Kadang-kadang sok kurukan suka teki barang kuwi lho. Panas. Jare buka cukur barang sakniki. Oh ya ora sak isin, nyatane ya tenan kowe kok. Nggih Mbak Cangik pengestune. Ning kula seneng lho, An. Lah niku lek iso tuku mobil niku rak nggih gara-gara Buka cukur niku. Nggih. Larise ra karuan. Mbok aja ngeler wirare wong lanang. Ya ora ngeler aku ki tenan sebagai bojomu tak syukuri lho, amdina iso nampa 500 resik. Ya pas kuwi pas Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Setu ki payu. Heeh, lah Untuk ngopo 500 minggu ora ana wong cukur. kok iso? Lek buka nang isor pelem tak tulisi tukang cukur rambut ngisor pelem. Terangane tulisane pelem ki busak bocah. Dadi kok minggu-minggu ora ana wong cukur ki ngapa to aku ngono. Oh, lha peleme busak bocah. Dadi tulisane tukang cukur rambut ngisor pelem. Peleme iki busak bocah. Tukang cukur rambut ngisor. Pelem. Aku ora ngabari aku ora ngerti ngono cukur to aku. Iya. Sampai ayo nekat maca tulisan kono ya cukur wae. Lah kek alate sik ora kuwi. Ora nganggo gunting nek aku. Lah nggo Nganggo oncor.
Ben padang. Kleru. Asem. Ayo mangga, Mbak. Panas. Dan Biasane kowe nek muni panas ngono panas ngono kaya orang. engko Dek sampean kelingan asiden zaman biyen. Oh iya. Asiden zaman biyen ki susuran. Iya. Kek jarene dlewer-dlewer tekan kene iki. Mbokku gedhe kuwi. Oh, ta. Ora lipenan kok ngene iki teng bedingir ngono iki ora. Ah nganggo apa? Nginang susure semene iki. Jejelke kene karep nyindian ki ora copot. Kayak muni panas yo panas. Angger Parbawa ora idune nglumpuk gak idu. Panas udan. Udan panas. Aleng-aleng. Saben anggono. Loh, ki mau ana sing nyuwun lho. Ngerti aku. Mau Pak panitia sing nemoni aku pertama mau. Mangke nek Mbah Waluya rawuh nyuwun jula-juli nggih, Mas. Oh nggih, niku tanggung jawabe Mbah Waluya. Nggih. Monggo kon ngalem gono sik kagungan kersa. Nah, bakul empek-empek, juragan empek-empek. Heeh, karo kon ndongake temanten Kakung Putri. Iya. Ya. Nek kuwi masalah gampang aku wis dipesen karo Pak Wiyono apa bose iki mau. Piye? Jula-juli pokoknya beres. Selain bayaran dinas ada sendiri. Sip aku yang ngono. Ya apa lho aku ket mau cedak karo sampean ora ngendika ngono. Kowe ki aja cerigis tak golek ke sandang pangan malah. Lah aku nek kon ngapusi ya moh. Iki ora ngapusi iki bloko suta kok. Lah ning ora ngendika ngono kuwi lho Molek. Weh aku iki ora krungu. Apa iya? Wong ki nek budek ndelok. Loh, nek karo bojone budek-budeke. Kowe budek ki malah cok gawe guyu lho mbok cange. Apa? Mosok. Budek ki malah cok gawe guyu. Kok iso? Lah iya nggon aku wis tak critani kowe. Purunane karo makne gedhe budek. Makne gedhe nuntun sapi saka pasar purunane takon, "Tumbasan pinten Pak De?" Ora udan kok kanggo mantol. Antene purunane ya wangsulan. Weh lah murah tenan. Wo padha budeke aku ya ngono. Ya, mangga jula-juline. Oh, sida tekan jula-juli. Ah iya. Wes nane lali lali ya. Gap. Mengarep nembang dadak. Jaran kowe arep bengi nganggah bersih kok. Tekek karo muni dadak otok-otok ya. Nah, aku nek muni ngono ndak sampean ora muni ngono. Iya, kalau anang tekek lorek. Wah, Pak Wiyono, Pak Tono sing pesen tekek lorek. Oke. Nah, apa, Pak? Oh, lah wis kagungan kersa kudu dipinangkani. Lah iya, wis perso kok regane tekek pira ngono perso ya kuwatir wis. Ning Pak Wiyono mau pesen karo aku. Nggih. Parikane tekek lorek ning ora entuk diplesetke. Wah, bahaya. Lah wis pesenan kok ya. Digawani empek-empek sak truk. Empek-empek sak truk aku tekan Jaba ya kruyuk wong pentungi wong akeh malah cilaka. Empek-empek ora tak pangan malah aku klenger. Sing apik wae kidungan iki sing apik ya di candi, sing ala guwangan sing adoh, nek lucu ya do guyu, nek ora guyu berarti lara untu. Wis ngono ra wis kok. Anak yuyu neng dhuwur kandang. Yuyu kesasar. Aku nek parikan ra ketemu nalar ki mah. Lho kok napa? Saiki sampean tau weruh kandang yuyu kaya ngapa? Lho sampean ora tau nang NTB Nusa Tenggara Barat. Kandang ora mung kandang sapi, kandang mutiara itu ada di bawah laut. Lah terus nek yuyu? Ha ning dhuwur kandang kuwi mau ning isor banyu. Oh, dadi kandang-kandang yuyu to, ora kandang sapi. Ha iya. Ku sing ning laut ki yuyu. Lah napa? Kepitil. Kepiting. Kepiting. Ora, encen Mbak Cang iki arep ngendika ya kepiting. Nah ya kuwi
Iwak laut sing ora iso obah ya kuwi. Lah apa? Lah kepiting. Ana iwak laut sing bodho banget ya eneng. Apa? Kembung wis cetha kembung kok ora mentas-mentas. Iki jenenge. Ana iwak laut sing ora gelem kelangan pulsa. Nah, Cumi. kok cumi? Cuma miskol. Oh. Baru tahu aku. Iya. Iwak apa? Ana yuyu nang dhuwur kandang. Kae tekek kecemplung blumbangan. Oh. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Bena bojoku elek sing penting pinter golek utangan. Duwe bojo kon golek utangan. Anggere golek utang aku di bojo semboyanku ora ayu ki anggere clemer kok. Iya. Lembelane. Anggere cekel polisi tak odoke karo bojoku. Ya merucut kowe tak lengani saka ngomah. Dadi men lunyu anggere dicekel merucut. Tekek lorek. Nang Ayogya metu Wonosari Pak Wiyon. Pesenane ki tekek lorek. Tekek lorek. Nggih to, Pak? Loh. Wani pira ta jane? Gek karuan ngono lho. Nggih. Ya. Dosane sampean sing nanggung. Ora dosa. Wong kuwi parikan kok dosa. Upamane. Iya, wis ra jaman men tekek lorek. Tekek lorek ndrase ireng. Arep wis tuwek. Arep wis tuwek. Sik iso ngalor. Ngalor karo menteng-menteng. Oh, senengane kok mulasuke ngono to. Ora mlasuke lah nek panyuwunane. Iki meng guyon ae. Iya. Kalau mau sing mau. Nang Yogyakarta tekan Wonosari Pak Wiyono sugih rejeki. Amin. Iki acarane mantenan. Dudu mantenan. Ning iki ala mantenan supaya besok neruske duwe katurunan. Nyanyuwono ngarsane Gusti. Muga-muga bagya rinangkul suka basuki. Mangko gawe kalis uga lestari biyayine akeh iki wayang dinggo nglipur ati. Ayo dulur padha ndadonga seneng-seneng kandhe waspada. Aja ngilangake Subasita sebab sing digelar iki budaya Jawa. Paling penak lah sing dadi manten. Iya. Jam 7 bengi lampune wis mesti paten. Manten kakung gagele nutup korden. Temanten putri gletrek ana ngambel. Lah ngopo? Penak sing lagi ewuh men cukup lungguh kaya patih nunggu dawuh. Ora ngerti nek sing jaba padha kisruh. Tamune nganti mbludak kuwatir urung mateng lawuh. Paling penak sing dadi bakul nek rano mobil kudu wani mikul. Karo lengganan ra kena ngibul. Badhe sithik oke suwe-suwe ngumpul. Paling penak juragan pempek. Kadang wadah piring, kadang-kadang ana lepek. Disenengi enom gedhe nganti tuwek. Dagangan mandruk-mandruk esuk mesti entek. Alhamdulillah. Iki mono pancen
uga nempur. Ayo dulur iki budaya tinggalane nenek moyang dek jaman semono. Mula dulur ayo padha lestarekno budaya supaya lestari lan ngrembaka. Pancen rekoso dadi wiyaga. Lah ngopo? Teka dhisik ra kena ngapa-ngapa. Sopan santun iku lak kudu dijaga. Ngelingono iki lestarine budaya Jawa. Piye kok mandeg? Aku ambekan. Sampai le nyanggit panjenengane ingkang Hamengku Gati ya cocok tenan, Pak. Ya iya. Bagi mau ora panempenak sing dadi manten ya wis, panempenak sing ewo terus juragan pek-pek ya wis, katur ngersane jenenge keng mundhut. Muga-muga dadi juragan anggone usaha tansah laris, lancar, kalih sing sambikala iso mengrekrut lapangan tenaga kerja sing akeh. Ah sampean nek kira-kira butuh gawean ya sesuk sowan rene. Ora apa-apa aku ya iso. Ya biyen rak ya tau melu tukang bakso ki wis kulino to nek mung dodol. Ya wis nyek. Wis tau dodol bakso bareng. Nggih niku riyen Ya mung sejenis kok Mbah iki. Pempek iki ya sejenis kaya bakso ning ming gawe kan beda. Wah nek niku men diomong kula ya setahun nderekake Pak Tono Pak Wiyono niku ya dodol banu pempek niku 5 tahun kula melu. Oh. Nah iya. Ning gandeng aku ki mbuh perkarane apa piye terus aku metu terus melu ning dodol bangunan. Ning ra utekku rek sik utek empek-empek. Ana wong tuku semen karo pakule ku ngomong niki dahar mriki napa dibungkus aku ya. Mergo saking kulinane ning empek-empek kuwi. Sing tuku ya emploken dhewe. Nggih yen jenenge wong niku rak ya wonten mawon to klerune kalih napa nggih. Nggih. Uteke. Uteke niku mergo pakulinan kok nggih. Pakulinan niku beda kalih paku kretek. Niki terus ke Caping Gunung. Caping Gunung terus ke sik, mangga. Wadyan wadon sarata lanang inumane banyu bening. Ya. Dek jaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak obani ning saiki ana
Isih ana cikalane. Apa didol arep klungguh. Lah iya, suwuke dawa kok njur arep klungguh. Terane nek gur cendak kerane dawa suwuke. Iya. Nah, matur suwun. Sami-sami. Ugi wonten nawala. Iya, iki ya ana nawala sing diaturake, diparingke. Kasiran Liyo. Oh. Kula saking Pangkalan Bun, Kalimantan Tengah. Oh. Nyuwun gelang alit. Oh iya, diaturake mak. Nggih, monggo. Ya, mengko menika kantun kemawon gelang alit menika. Oh nggih. Gayeng-gayengan iki buri-burinan. Ya. Nggih. Ya saiki genti Mbak Agnes Yanandasari men jumeneng. Ya. Iya, kene Nduk. Ya. Suhin. Nun. Lungguh. Arep ora mbok kon kang arep lungguh. Ngerti pamrihmu. Ya syukur. Niki Mbah tulung jarek kula. Kene Nduk Tahayu tak tulungi jarikmu kepiye nglundrung apa piye? Waduh, ambune wangine ra elok. Beda rusuhan. Anu Suhin. Jarekku ki lho Mas, mlotrok lho. Mlotrok karepmu ora karepmu. Kok ngaten to jenengan kalih ora ngaruh arep ora ajarian. Ora jarian. Sembrono. Iya, kok njur ora ngaruh arep ora jarian. Lah nek sarungan barang bisa. Iya, ayo. Ayo kene. Pripun kabare Mbah Waluyo? Ya, alhamdulillah pokoke paringi isih iso kojah, mamah, genah, isih ketemu bocah-bocah. Nggih ngoten niku Mbak Cange. Nggih. Semringah. Anggere nyawang sing nom-nom ngoten niku semringah. Karo aku mau ki biyuyut mawon lho niku. Nggih. Jenis mbok menawa jenis matane kok, Mbak. Mboten mawon nek jenis matane niku jane nggih iso melek ombo. Kula niku nek cedhak Suhin niku kaya dibanduli kiloan riki niku kaya mengarep nutup. Ning anggere ngerti kok niki mbuh kok kaya dicengkal nganggo pentol rek mak jeras. Ya Nduk Cahayu kepiye kabarmu? Alhamdulillah sae Mbah. Iya. Jenengan asrep mboten to Mbah niki lho mang demek tangan kula niki lho Mbah. Oh iya kene. Waduh. Adem banget e. Ora mung nggon tangan sing adem ketoke nggon geger barang. Iya ta. Ya wah. Iki simbah ki wis ora kenal adem anget, Nduk ya. Ayo wis ora kenal adem anget wis arep mati. Ora ngono to. Ayo kaya omong dhewe. Ayo ora omong arep mati kok sampeyan ora ngono. Ndi bocah iki mau? Nggih kula. Kene. Kene Nduk. Nggih. Mbing iki jane rak putuku to Mbak Cange. Nggih. Biyen dek cilik sing kula wentrah aku sing dulang aku, sing gendrong aku, sing ngedusi aku. Iki barang gedhe arep tak dusi angel ra ilok. Benjang kula genti sik ngedusi jenengan Mbah. Oh, ya bener. Ora kowe. Pripun? Tak kau. Anu Lah nggih gentosan ngoten lho. kowe aja ngrungokke omongane mbokmu gedhe ya. Ora tegese ki nek piyayi kakung ki rak ya ora wong wedok ya. Lah ya tegese dek cilik iki sing ngedusi aku wong putu. Lah kene ora genti ngedusi lah aku ora omong sesuk ora kowe nek sing ngedusi aku ngono. Lah iya wis kaum ya ora ngedusi ngawur wae. Lah sapa? Wis ora sating clemong ndak ada. Kowe do ngomongno sing wis-wis. Iya. Aja tok aja kaya ngono kuwi. Iya. Ya, Lembang apa Nes? Lembang apa, Nduk? Nggih, mbok menawi wonten pamdutan lelagon. Ora ana pamundutan iki. Oh, derek. Kowe aja okoyan marep rene ya, soalnya kowe ndak aku dhuwur kok ndak marahi anu. Lah ya seadoh wae, Mbak. Ya. Ngerti karepmu. Arek ongak-ongak sumur to. Gen kula cekel. Aku nek kowe ora tau ditimba kok. Oh, nggonamu mung kari tlatar tok kan ngono. Hei senengane ngono kuwi lah. Iya. Ayo Nduk nembang. Ya. Nggih, engkang pelek barang mon. Heeh, pelok barang mungkin mau lagi slendro barange ron ditokke. Ayo, udah ditokke barange. Sepinten Mbah barange? Ya kuwi tintingane sepiro kuwi. Oh iya. Aku wegah rono kae kok. Ya ngono kuwi sepiro. Ngene wae dhuwur lho, Nduk. Nggih. Duh Nimasmus tika ning
beda karo mbahmu kuwi nek seru gur nek ngorok. Oh nggih to. Aku ki ya diomongke kowe ki nek turu ngorok, aku ki ya ngorok putuku arep nggugah aku ki iki nek upamane diesel niki drompeng. Aku Myanmar dadi nek turu karo wong loro ki Padha bae. Senengane kok ora ngono kuwi. Tresnan. Lah iya nggih suarane mantenan. Jos tenan. Suara kok ngono kuwi. Patut kene untune dipasangi laker. Lah kowe iki niki behel. Oh, tak kira pecahan laker. Ana ora gaul ya ngono kuwi. Raga jiwat yo lelelo yo
dangdutke mak iya men kepenak. Lelo mangga.
Ya gek bali nduk munggah dhewe iso to? Men iso. Ngopo to nulungi? Wong-wong tuwa ki nek anak putu kerepotan ki sok nulungi. Jenenge aku kesandung mbok nengke wae kok anggere wong liya sing eneng apa-apa gidol rak nulungi. Ora jungkel sisan. Iki senengane rak kaya ngono to. Iya. Iki anu Mbak Waluya. Wis pundi? Wau wonten sedulur kula, ya Mas Angger Sukesno ki arep kepareng nyumbang lelagon. Ya ngono ya Mak. Wah iki wis MC pinter. Niki nganu. Ketoprak ya akeh. Nggih. Lah niki nganggo lakon ceritane. Oh, rak ngoten. Nggih. Lakon apa? Lakon ketoprak. Totoke bengi iki yo ngenengke ketoprakan. Mas Angger, Mas Krisna ke ketoprak ampuh ning ora wae dhewe ngetoprake nggo ngopo? Lha nggo wangun-wangun oleh. Niku men Mas Krisna munggah. Heeh. Ora apa-apa, tok men iki adegan taman Mas Angger Sukesno iki Damar Wulan. Nggih. Terus kan Jasmara. Kowe sampean dadi watu. Ah iya. Engko nek aku muni watu nek tak teruske engko sampean keloro-loro. Apa terusno? Ora. Lho kok ora piye to? Nek kowe sing muni, aku wani watu nggo balang kowe kuwi apa ngono. Nek kowe ora wani. Ora wani aku. Ya mangga diiringi ya men tindak mrene. Turuk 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 turuk. Tuk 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 tuk. Damar Wulan. Tuk tuk tuk. Sarep pucul arep ganti dundang. Lagi mengko sik nurung-urung kok sarep ucul-ucul meri Lu rumah. cangek barang yo ngerti tenek kula niku dudu dagelan kok kon niki njok kon ngopo? Lho, sampean niku ya ora dagelan MC ya apik, main ketoprak ya luar biasa. Iya. Lah teng mriki mboten apa-apa gandrung Mbak Suhi niku. Siu. Nah, iki lho iki wis Sek katak jemblem. lho ana wong SLB teko. Dayon bapakne Tolkiem. Dayune sapa iki? Ha iki nembangane nganggo. Dayon. Sik to, aku ki pangkate luwih dhuwur tinimbang Dayon lho. Aku nang kene iki dalang kok mung tok dadekke Dayon ki lho. Sadurunge neng wayang, sadurunge neng dalang Dayon ki wis ana. Dadi dhisik Dayon Dhisik to. Dayon. Pun diturut mawon, diturut mawon, diturut mawon. Nggih, nggih ben ora. Dayon bapakne Tolkiem. Kula ndes. Kalau ngaturi kon jerndes kula lurahe ngoten. Tak balenane engko ndak jupukmu wong. Dayon bapakne Tolkiem. Dalem lurae. Iya, rak ngono. Wah, trembelane. Lah kok panjenengan lajeng kebujeng? Napa Sang Prabu? Lah, ngapa lho kok Nyai? Entuk Dayon larang. Aku kepengen ketemu grawakku. Garwa lurae. Aku ra iso muni garwa. Lah niku ra muni iso muni garwa kok. Ketrucut. Lah ngapa to kuwi? Lurae mbok pamperse gantos. Aku ora nganggo pempres. Kok ngantos mungel? Iki pincang nganggo ketreklek. Kula Sang Prabu. Wae to puyengan. Injih nun kula. Manuta karo aku dadi garwaku. Dadi garwane Adipati kuwi kepethrak. Anu kepenak. Punten dalem sewu kula mboten remen kalian panjenengan. Aku seneng. Kok kowe nganti ora seneng iki ngopo? Niki kula sampun gadah pacangan piyambak. Aja kaya ngono. Mboten kula wonten mriki mawon. Aku nang kene lho Kakang. Iki sapa jenenge? Aku sapa? Duh, nah. Sampean ki dapukane dhewe-dhewe. Asem. Kok asam piye ta? Aku Damar Wulan. Sapa? Damar Wulan. Kowe mesti minak jinggo. Udu. Lah Lah sapa?
Aku Wuru Bisma. Lah nggih panjenengan menika Minak Jinggo nggih Wuru Bisma. Lak loro jenengku. Kowe arep nang ndi Lan? Kok Lan? Damar Wulan kok. Mburi dhewe rak Lan. Oh. Pancen aku sengaja teko rene, Jing. Kok Jing? Jenengmu sapa? Minak Jinggo. Leres Lah iya toh. Leres. Apa? Jenengku ya mung kok cangking kok sampar Lan kok. Aku Kula yang ngundang kono, Jing. Kula kinten sae jing lurae. Jenglot. Ora jing. Telek. Sampun wonten mriku kemawon Sang Prabu. Kowe mundura. Lho kok mundur? Kowe iso mundur ora? Nek ora iso mundur berarti torpedo kowe. Mundur lah. Aku ora bakal mundur mergo aku wis krungu prasetyane Dewi Waeta Puyengan. Lho kae ketoprak tenan iki, ketoprak tenan. Awas ngerti aku dudu dagelan kok. Ayo, Mas Kesno iki ketoprak apik kok anggepe Damar Wulan. Kowe neng apa kowe mutra kethek? Kok mutra kethek? Putra kethek. Nyuk-nyukan. Minak Jinggo. Kowe aja daging gilik, Apa daging gilik? mentrol. Adek Damar Wulane saru sa. Panjenengan kok apa tumut saru to? Jeneng aku dongake mutra kethek nyuk-nyukan. Omonganmu jeneng utah. Apa? Pengen dilewer. Itu lewer. Aku wis kebatut seneng karo Waeta Piyungan. Puyengan. Heeh, Puyengan. Nyun pangapunten Sang Prabu kula mboten sagah dados garwa panjenengan. Manuta karo aku. Oh, wih, Sesuk enek omahmu. Minak Jinggo keceblok. Iki pincang kiming sikile. Liyane Biasa. Manuta, sesuk omahmu kae tak pasangi munyuk ngombe. no. Munyuk ngombe iki apa? Munyuk ke kera, ngombe mie, pasangi keramik. Wong ayu. Minak Jinggo. Iki bojoku, aja ganggu aku. niku bojo sampean. Lho sae. Iki Minak Jinggo geret ora kuat dadi keceblok ngene. Manuta, Kok ken manut terus pundi? dadi bojoku. Mboten. Lan Aku sing bakal nulungi Dewi Waeta Puyengan iki. Waeta Yen Puyengan. kowe cukeng aku ya adreng Minak Jinggo. Waeta Puyengan ora kecemplung sumur kok tak tulungi. Ayo, kae calon bojoku. Nek kowe arep ngepek bojo kae, kudu kowe ganti ragat. Kae wis 3 tahun cuma ndok ning taman Belumbungan. Blambangan. Heeh, kaya lambene kuwi. Monggo sedina mangan sedina ping 3, adus sedina ping 3. Nek turu bayar sedina pira, saksuwene 3 tahun gantinen. Gantinen. Njur turu barang ditung, kan njur sugahane ceripeng barang ditung. Waeta Puyengan. Apa Minak Jinggo? Nek kowe ora gelem karo aku, tak tugel gulumu. Nek kowe tugel gulumu, kowe sesuk le raup kepiye? Mula menika aja ditugel gulune kewan arep ngayo. Ya Raupi liyane. no. Nggon tangan iso diraupi. Nek tangan ki wijik, Oh, nggon awak. awak-awak, Nek nggon sikil. wisuh dan lain-lainnya. Damar Wulan aku tulungono. Aku rasuti dadi bojone Minak Jinggo. Meng karyana dalan loro. Kowe dadi bojoku, apa aku dadi bojomu? Kok padha wae. Niku mboten enten pilihane. Ya mulane manut karo aku Damar Wulan, nek kowe ora gelem semingkir, apa kowe wani karo aku lan? Lho apa abam? Heh? Diwaneni Apa mawon. abam? Piye lehmu ngabani? Apa ababmu? Piye? Apa abamu? Apa abamu? Abaku. Heeh. Soto 1. Beh, Bakso 1. Apa abamu ki tantang-tantangan? Oh tak kira kowe apa-apa. Soto 1. Aku ki
Minak dinggo pikirane mung pangan. Ora dadi ya kok panganan bae. Ora dadi ya dioseng-oseng wae. Wah, wis mah. Aja mah-mah ndak tak cacahke kalonjono. Ayo, kowe kepiye Wangsulana? Apa kowe gandrunga? Ya aku sing ngridu, ana wong asu. Ayo. Ora. Aku tetep bakal nulungi wong wadon iki. Pancen dheweke kudu uwal saka panandang ana ing papan kene. aku tetep kok tulungi lho iki nek ora mesti aku dadi pangane buta elek. Kowe wong loro kok tetep-tetepan. Keparat minak jinggo. Apa nyoto kowe wani aku sida marasa sangka duta saka maja kesusaran kowe sidaman olah sasi ora urupesma prapta ning sol dinoto sang narapendya kinen motol mordan nikas oji nganuta mumpung durung Dayon wis mulih. Dayon. Lah kok bengak-bengak lho panjenengan menika? Rene Dayon, kowe aja mulih dhisik. Iki ana mungsuh mentreng kelek. Kowe ora usah kokian wae kok. Ayo pancen iku tangkep jojo kantaran bau tak ladeni urupismu. Aduh atos sing balung. Iki garwaku ana paribasan sedumo bathuk senyari bumi. Tak rewangi pecahing wajan wutaing sambel goreng. Ayo ora usah kokian kok. Hat ya. Le ngantem dompo. Aku ngantem kabeh ki piye? Nek anteman ku ora diatur. Lho kanteman radiator ya le tiba njok sapa? Tak tendang wetengmu, mumet sirahmu. Sedi tendang wetenge kok mumet sirahe. Ngalir. Hot. Lho waduh diajeng. Tok. Aduh Kang Mas panjenengan Anjas moro arimami Ben modar sisan. Mas miraku la awarta tasih mutan wurung layat aneng kutha Probolinggo Ije Kang Mas kula tetep derek
Iki Anjasmara ya. Iya. Bisma. Iki ngopo ngono? Joget saking seneng. Kariya mukti wong ayu. Panjenengan Pun kakang pamit pa. Tok. Aduh Kang Mas ngaten kula dados rondo. Nyawane Damar Mulan. Kae. Sok maneh tekan ngendi-endi. Terangane kowe asline ora bagus, asline kaya ngono kae. Mula jane bagus aku. Tetep mati ora kena lungguh. Tetep mati. Jut aku kepiye? Kowe manuk, kowe manut karo Aki. Boten Sang Prabu. Timbangane apa kowe arep ijab karo mayit? Aku sing isih urip arep pincang kemeng nek mlaku, ning nek turu ora. Damar Wulan kowe tangi yo. Tangi yo. Yo. Mula telek teman. Urung-urung kok tangi. Ki siarke. Minak jigone wis. Wis. Siarke. Wis. Iki tukang siarannya lho. Iya, siarke. Ngopo to kuwi? Kembang tenane Pak Wiyono. Sik. Apa ngersake anu cukur rambut ngisor? Aturune wonten asalipun Bapak Ibu sakum para pamirsa Sutrana Budaya sedaya ingkang wonten dalu menika rawuh. Kepareng munjuk atur bilih ketoprak dalu menika sampun kepareng. Sing apik. Sik las-lasan. Las-lasan wong isih utuh kok dilas ki lho. Aja kesusu. Lah kes endi Mas Angger kuwi iki MC. Wis ngerti apa kok tegal undreng. Nuwun para pamirsa ngono kok kaya lambene kaya gendera. Sesuk nek 17-an nyilih iki wae piye? Lah sing nggo ngerek apa? Lah kowe. Lun. Sik nek ana etikane MC iki nek nyekel miki ora diakep ngene iki nek diakep gek cekel pucuk. Yurisanipun para tamu iki nek kehormatan. Mesti ngono kuwi. Kaya bakul obat. Sing apik didohke. Kasuwun putu kangge ketak-ketakan. Kenang-kenangan kok ketak-ketakan. Amarga miki iki diakep. Kasuwun putu kangge dokumentasi saha ketak-ketakan. Ana bakul obat karo Mbah Walu ya sampean. Coba Mbah. Iya. Iki diakep terus zaman kowe dodol obat ning Parangkusumo kae lho. Nek ngendi Mas? Nggih tahu niki kok. Apa? Nah niku coba Para sederek, para sedulur, monggo menawi badhe panjenengan sehat sedaya, monggo kula aturi tindak mriki. Menika wonten obat ingkang mujarab, mboten mahal reginipun. Menawi wonten Jakarta menika 50.000 setunggal bungkus, menawi wonten mriki gangsal 12.000. Monggo. Aku ora nggawa botol cilik, nek nggawa botol gedhe. Nek sampean kepanaunan sampean kadasan, sampean kudukan mlaku mriki tak oleh ora mari mesti bakal bokole bali, duwite bali. Nek sing koyoke pegel wonten belah bagian ngethok iki kopan iki baben ngadeg propet konang-konangan lungguh sekesuk metu sak lenteng benok kiyuk-kiyuk balake bathuk rawatan botak. Sampeyan sing maune joroke ambruk, sampeyan ngombe obat kula langsung iso makar sepur kluthuk. Sampeyan kudu eling, raga kudu diragati sebab sing diraga isih bendina, nek ora diragati iso dadi ragangan. Sik kuwi raga ki mau rada gawe. Nyambut gawe ki ra ngrogoi raga. Ngono. Cedake bakul jamu ana bakul empek, hawuk-hawuk. Jeruk. Aku iki ning terminal ceritane. Kayak kowe sing dodol Mas. Mas. Patut banget dadi master kowe. Sedulur-sedulur kakung sing panuke gak iso panggung ki apa obate? Sampan rasa ragu-ragu, Pak. Nek motor mogok iso didorong, nek Sontolo yo mogok angel didorong. Sampan mriki kok kula oleh ki monggo. Wes. Sontoloyo ki apa? Iki Pak Riyono iki bayar akeh kok ming nanggap bakul obat to iki. Lah sing ngakon sampean kok darane ra iso. Wangun kabeh. Kandhane kok. Wong kan derek bingah, Mas Akbar kali Mbak Dian muga-muga
ing wekasan bagya mulya salawase tentrem lahir batin. Amin. Mas Riono, Pak Tono nggih. Mugi-mugi tumrap kulawarga saged manggih karaharjan. Amin. Amin. Pokoke ora pisahke, pokoke atur runtut nganti sak jege urip. Aku go pengen atur panuwun karo kanca-kanca Semanska, dados kanca kancane Pak Riono nalika isih lenggah ana ing SMA Karangmojo Gunung Kidul. Yo. Wah. Suka Jakarta. Jakarta. Keluaran tahun berapa, Mas? SMP tahun berapa? Yo keluaran alumni kaya keluaran. Soalnya ana singkatane lho. Upamane keluaran 74 itu tempe ketupat. Weh. Tempe ketupat itu teman SMP keluaran 74. Tempe ketupat. Meneh. 57 kloso suket bantal watu. Nah, padha karo gomoh duet. Apa kuwi? Pogone amoh muntrune awet. Yo. Nggih, matur suwun Mas Angger. Ya, wah. Wis dibantu menyeran iki OMC lah iki bayarane akeh dhewe malah dheke kok. Iya. Sampeyan ampun perno-perno lho kula niku hitung kanca ora kok. Aku ngerti arep diunggahke ra ya ora semono kae. Oh, lah ra ngono, dadi isih gembrundel. Sing kandha sinten? Kula niku lega lila. Ya syukur. Wah, aku amplop ki ra penting kok aku. Apa pengen akeh apa piye? Aku mencorong. Nggo namu ki yo ngono. Nah, ngono yang mensirit iki. Leh kula tirakat Dek Rong Sura Kepungkur. Wah, tadi trawatu didikan. Nganggo tirakat. Niki. Mula niki jenenge Akik Tumuli. Tumuli napa? Tumuli niku napa? Leh ku nemu ning kali. Iya. Golek sek. Nek iki neng ku nemu nang isor jeruk. Apa kuwi? Nek ku rak tumuli. Ayo. Watu le nemu nang kali. Heeh. Iki nang isor jeruk. Apa? Lah yo jeruke tak bretal tak jupuk aku nek. Oh. Dadi. Ye. Nggih, matur. Pun matur nuwun. Nggih, sami-sami. Sami. Nggih. Wah, jan wis kiai kok gantenge ra elok-elok. Ya. Lah ya aku meh ngalah dek dum-duman daging aku ya dum-duman kulit aku ya ngalah. Kancane do entuk putih do jupuken ra Oh, apa-apa. sedulur ta kaya. Heeh, anang sing do rebutan wajah rai bagus do jupuken. Wis kowe dhisik aku terima sing elek ra apa-apa. Terus Ana sing rebutan meneh rejeki do jupuken. Aku ndelalah entuk sing akeh. Gari dhewe wah tenan ndelalah aku gari dhewe malah entuk sing dawa gitu. apa iki? Umur. Nggih ta Mbak Cingak? Nggih. Anu Mbak Cange. Oh, Cingak. Nggih. Leres. Ya, saiki sing panuwunan saka Pangkalan Bun mau. Nggih. Ya. Ya, nyuwun apa Mak? Nyuwun gelang alit. Ya. Wah, monggo wis sendikani. Diaturake sapa sing arep kepareng nyekar. Ayo Mbak Elisa ya, ya engko ndak diantu-antu ya. Wes. Walu ya judeg nek mungsuh iki wis. Mula trim. Halo Mbah. Halo. Aku guyu terus mau kowe midak telek po Mbah. Ngene ra rampung. Aku goyo terus aku Mbah. Nggih minak jinggo iki arep ora midak telekke pincang. Ora midak telek. Jan asline Nek pincang. midak telek gandeng pincang midak telek sijine le mlaku ngene. Loro-lorone ya berarti nih. Iya. Nggih. Iki napa Pak gelang alit? Gelang alit Mbak Elisa. Ya, diatur dibawani nganggo. Sambel gelang alit bener. Ya. Ya. Suara
lalas angker kang kaleviat leviat belambiangan belambiangan Ya, mangga. aja takon susah seneng disangga Tanah tanah India kumeliare gumeliareng Taman Sari Nuswan Toro Ya, mangga. Yuk. Wis kelakon semene lawase iso nyari kekandiani samono senimbiangi olanika kunyang keningati Segoroyo ana pesisire Sun melasang wanase Intang kopi balyong nongko Rai ngomati sonungan
suwun. Ya, tur dasare wektune ya wis meh jam 1 kurang, Mak. Ayo ditutuke sik lakone matur nuwun Mbak Waluya Mbak Suhin. Ya.